Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam wa hadaina bi hidayatil Qur'an. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni warzuqni ilman yanfa'uni. Ibu bapak sekalian, para jamaah rahimakumullah, alhamdulillah kita unjukaken raos syukur kita wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang Allah taala ngantos titi kalodhangan sonten menika tansah ngelimpahaken mapinten-pinten kanikmatan saha karahmatanipun sehingga sonten menika kita paget sareng-sareng ngrawuhi wonten ing pengaosan menika kanthi niat ingkang sami inggih menika limardhatillah kangge pados ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Shalawat sarta salam mugi kaatur wonten ing uswah teladan kita, junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingkang mugi sumrambah dhateng sedaya umatipun ingkang tansah cecepengan dumateng agaminipun Allah ingkang hanif ingkang lurus menika ngantos dumuginipun dinten kiamat benjang. Ibu bapak sekalian, para jamaah rahimakumullah, salah satunggalipun perkawis ingkang waget ngribah takdir ketentuanipun Allah dhateng takdir ketentuan ingkang sanes inggih menika doa. Artosipun wonten arikalanipun satunggalipun takdir, satunggalipun ketentuanipun Allah menika waget berubah. Anamung berubahipun boten berubah kanthi kekajengan kula panjenengan, tetapi berubah dhateng takdir Allah ingkang sanes. Suatu takdir bisa berubah dari satu takdir kepada takdir yang lain atas kehendak Allah Subhanahu wa taala melalui suatu sebab. Salah satunggalipun sebab ingkang waget ndadosaken satunggalipun takdiripun Allah berubah dhateng takdir ingkang sanes inggih menika doa. Baik doa ingkang dipun ucapaken dening satunggalipun tiyang kangge piyambakipun utawi kanthi sebab doanipun pihak sanes. Takdir kadang bisa berubah kanthi sebab doa. Doa kula lan panjenengan ingkang meminta kepada Allah untuk diri kita sendiri-sendiri utawi doa yang diucapkan oleh pihak lain, baik yang diucapkan oleh manusia lain utawi bahkan karena doanya para malaikat. Niki ingkang
perlu kita pahami. Artasipun ngeten, ada beberapa orang yang berkesempatan mendapatkan doanya para malaikat. Ada beberapa amal, beberapa perbuatan ingkang perbuatan-perbuatan niki ndadosaken sebab malaikat nderek ndongaaken tiyang kalawau. Doa apa? Doa para malaikat kangge nggih kawula kalanipun Allah nggih menika permohonan malaikat supados tiyang kelawau pinaringan maghfirah ampunan saking ngarasanipun Allah lan pinaringan rahmat saking ngarasanipun Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapak, lajeng sinten kemawon to tiyang ingkang berkesempatan pinaringan doanipun malaikat? Sepisan tiyang ingkang berkesempatan pinaringan doanipun para malaikat inggih menika tiyang-tiyang ingkang kersa sesuci saderengipun sare. Nah niki teorine gampang, ning cacakane angel. Kok arek turu kok kon malah wudu dadi ra ngantuk-ngantuk ngoten. Artasipun ngeten, sesuatu yang termasuk sebab malaikat ndongaaken kula lan panjenengan niku menawi kula lan panjenengan ing nalikane badhe sare ing kawontenan suci dalam keadaan punya wudu. Nek bahasanipun kula panjenengan, baik wudu itu dilakukan beberapa menit sebelum orang itu tidur, utawi bahkan sekian menit sebelum tidur ingkang bagen anggenipun sari ing kawontenan tasih kagungan wudu. Ingkang ngeten niki iso marake oleh dongane para malaikat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten hadis ingkang dipun riwayataken dening Imam Ibnu Hibban. Rasulullah ngendika ngeten, man bata tahiron bata fi syi'arihi malakun. Sapa wong sing nalikane mapan turu, sapa wong sing nalikane mapan turu anggene mapan sare niku tahiron ing kawontenan suci. Siapa yang ketika hendak tidur ia dalam keadaan suci, dalam keadaan punya wudu, Nabi ngendika bata fi syi'arihi malakun, maka akan ada malaikat yang menyertai orang itu dikala ia tidur. Bahkan malaikat itu pun ikut tidur bersama orang itu di bawah kain selimutnya. Tadi sak kemul kali napa? Sak kemul kali malaikat. Nabi ngendika ngoten, bata fi syi'ari malakun. Ikut tidur bersama orang itu malaikat di bawah kain selimutnya. Falam yastaiqadha illa qalal malaku, dan tidaklah orang ini bangun dari tidurnya kecuali ketika ia bangun maka malaikat memintakan kepada Allah untuk orang ini dengan mengatakan Allahumma ghfir li abdika fulanun fa innahu bata tahiron. Duh Allah, paring ngono maghfirah, paring ngono ampunan dateng tiyang niki. Niki sinten? Nggih sing sare kersa napa? Wudu niku. Duh Allah, paring ngono ampunan dateng tiyang niki, sebab fa innahu bata tahiron, sebab tiyang niki anggenipun sare danggep dia dalam keadaan suci. Sekalipun ngeten, nek kula jenengan pun sare niku pun ben iso ngontrol
arek ngentut ping 11 niku lak mboten kraos nek tiyang niku sawak sare gitu. Ajeng tratut niku mboten krasa wong pancen sare. Nek isih krasa berarti dereng sare. Senajan pas sarene niku bola-bali ngentut misalipun nganti ping pirang-pirang ambalan ning sebab nalikane badhe sare niku wudu langkung rumiyin dianggep dening malaikat tiyang niki ing kawontenan suci. Mila malaikat ndongaaken Allahumma ya Allah paringono maghfirah, paringono ampunan datang tiang niki sebab tiang niki sare ing kawontenan suci. Niki sepisan. Malah ibu bapak ngaten nalika satunggalipun tiyang ing kawontenan jinabat merga kempal kalih garwanipun pisanipun awal malam bar isya jam 09.00 paminipun lari-lari pun do sare pun do turu njur bapak ibu kempal. Nalika kempal lajeng jinabat nek apike ngoten langsung adus ngoten. Ning ya ora mungkin bengi arek mapang turu kok malah adus ngoten. Nah, riyen enten sahabat matur dengan Nabi ya Rasulullah menawi ing antawisipun kita ing kawontenan jinabat niki nek sing cilik-cilik lah mboten do ngerti niki. Nalika ing antawisipun kita niku jinabat, lajeng napa pareng menawi kita niku langsung sare, langsung turu kanthi kawontenan dereng siram. Bolehkah kalau kami ini langsung tidur dalam keadaan kami ini sedang jinabat hadas besar ya Rasulullah? Bolehkah kami langsung tidur ya Rasulullah? Rasulullah ngendikan napa? Naam, iya. Wa idza kunta tawaddo, kalau kalian berwudu terlebih dahulu. Dados teh ingkang jinabat kempal kalih garwanipun senajan ing kawontenan jinabat hadas besar badhe sare niki utamane wudu langkung rumiyin. Malah wudu niku nggih dalam satu riwayat bisa menguatkan idza aroda nek mengkorek baleni nek itu kata Nabi. Makin balik wudu malah balik malah itu rampung niku sampai akhir malam. Tapi ini sunnah berwudu sebelum seseorang itu tidur ini menjadi sebab salah seorang mendapatkan doanya para malaikat. Niku ingkang sepisan. Pengkalih ibu bapak jamaah rahimakumullah, termasuk tiang ingkang berkesempatan mendapatkan doanya malaikat niku tiang ingkang lenggah wonten ing masjid anggenipun lenggah sak sampunipun salat sunah kangge ngentosi salat fardu salat wajib utawi lenggah sak sampunipun salat fardu salat wajib selama ia dalam keadaan suci tidak berhadas. Tiang ingkang lenggah sak sampunipun salat sunah lungguh ngenteni qomat ngenteni salat fardu selama ia duduk selama itu pula malaikat terus menerus mendoakan orang ini, memintakan kepada Allah agar orang ini diberi rahmat, diberi kawelasan, dipun paring kawelasan lan didongake dening para malaikat supados pinaringan ampunan saking ngarasanipun Allah Subhanahu wa taala. Iki nggih angel nggih. Salipun rawuh gasik teng masjid njur salat sunah lajeng lenggah ngenteni qomat. Sakwene lenggah niku malaikat terus menerus mendoakan kepada Allah. Niki teorine gampang, ning cacane nggih angel. Sebab umume tiyang tindak masjid niku lak ya jalma lipat seprapat tamat. Mboten menyat nek dereng mireng qomat gitu. Makin nek pun salam mak serapat langsung
menyat. Nah, saged rawuh gasih niku keutamaan Ibu Bapak. Dados rawuh gasih misalipun rawuh teng masjid lajeng salat sunnah tahiyatul masjid. Lajeng ditambah menawi waktu memungkinkan dipun tambah napa? Ditambah salat qobliyah. Nek enten qobliyahe waktu kok mepet, Imam Ahmad membolehkan dua niat satu sholat, niat tahiyatul masjid, niat sholat sunnah qobliyah, asal waktune mepet itu boleh. Sebab nopo? Sebab dua-duanya tata caranya sama, kedudukannya sama-sama sholat sunnah. Nenek niku kok sholat subuh niat qobliyah, niat tahiyatul masjid dan niat subuh sisan, ini yang tidak boleh. Sebab pun berbeda kedudukan. Qobliyah sunnah, tahiyatul masjid sunnah, salat subuh wajib, tidak bisa nek diropel. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika ngeten wonten hadis Muslim, hadisipun sahih. Nabi ngendika, maka ada ahadukum yantadirus sholata fi sholatin malam yuhdits. Tidaklah seorang mukmin duduk di tempat duduknya untuk menunggu dikumandangkannya iqamat. Ketika ada seorang mukmin, enten tiyang mukmin lenggah teng masjid ngenteni qomat. Lenggah ngentosi qomat, dia berdoa, termasuk niku waktu mustajabah. Termasuk waktu mustajabah niku waktu antara adzan dan iqamat. Kula jenengan tindak teng masjid lajeng salat sunnah, lajeng lenggah ngenteni salat. Nabi ngendika, fi sholatin, selama ia duduk, sekalipun dia sedang duduk tidak salat, maka dia dianggap tetap sedang melaksanakan sholat. Dan senajan jagung niku direken sholat. Malam yuhdits, syaratnya selama dia dalam keadaan suci. Misalipun anggenipun tindak rawuh teng masjid ragi gasih dereng adzan, lajeng sholat sunnah tahiyatul masjid, lajeng masuk waktu sholat, lajeng qobliyah, lajeng anggenipun lenggah, sakwene lenggah ngenteni qomat niku, selama kita duduk, maka selama itu pula duduk kita tercatat sebagai amalan sholat. Tad'u lahul malaikatu, bahkan para malaikat hadir di tempat itu untuk mendoakan orang yang duduk menunggu waktu sholat niku. Malaikat memintakan kepada Allah sambil mengucapkan Allahumma gfir lahu, Allahumma rahamhu. Duh Allah, paringono ampunan tiang niki, paringono rahmat yang menika ya Allah. Tiang sinten ingkang lenggah ngenteni qomat dipun kumandangaken. Niki tiyang ingkang pinaringan doanipun para malaikat. Mila rawuh wekdal ingkang awal untuk melaksanakan salat berjamaah niku keutamaannya gadah. Termasuk nalikanipun lenggah niku, pas lenggah niku didongake malaikat dongane werna loro. Didongake supados pinaringan ampunan lan dipun dongaaken supados pinaringan rahmat kawelasanipun Allah Subhanahu wa taala. Malah termasuk anggenipun lenggah niku sak sampunipun imam nggih, sak sampunipun kula panjenengan rampung salat fardhu, rampung salat kula panjenengan tasih lenggah bermunajat kepada Allah, berzikir datang Allah, berdoa datang Allah. Nalikanipun lenggah sakwene jagong, sakwene niku ugi malaikat ugi ndongaaken datang Allah Subhanahu wa taala. Wonten hadis ingkang dipun riwayataken dening Imam Ahmad, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika ngeten,
al malaikatu nggih qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al malaikatu tusalli ala ahadikum madama fi musallahu. Para malaikat bersolawat kepada orang-orang yang tetap duduk di tempat sholatnya setelah dia melaksanakan sholat. Mboten salam pret. Salam pret niku salam langsung ngiprat niku salam pret. Ketika seorang mukmin kula jenengan bar salat rampung, lajeng kita tetap lenggah. Kita duduk di tempat salat kita. Sakwene lenggah, selama itu pula malaikat bersolawat datang tiang wau. Bersolawatnya malaikat itu maknanya adalah malaikat mendoakan kepada Allah, kepada orang itu, sambil malaikat mengucapkan Allahumma gfir lahu, Allahumma arhamhu, ya Allah ampunilah orang ini, rahmatilah orang ini. Makmum itu memang sebaiknya boten cepet-cepet kisah saderengipun imam jengkar. Jane ngoten etikane niku. Jane etikane niku leh kisah niku ngenteni nek imam mimpun jengkar niku jane etikane ngoten. Waning payah Pak Agus para salat imami tetep madhep mriko njur ndonga bablas sare kapan niku wangsul ngoten. Nek etikane niku jane macam ngoten. Etika makmum yang baik itu tidak meninggalkan tempat duduknya, tempat salatnya sebelum imam itu bangkit dari tempat salatnya. Etikane ngoten. Bagaimana kalau kemudian tidak menunggu imam? Mila ngoten. Sebagian ulama ya menjelaskan makmum boleh untuk bersegera pergi jika memang punya sesuatu hajat kepentingan, menunggu ketika imam setelah sholat kemudian bergeser minger menghadap ke arah makmum. Nah, imam bersalam madhep ngulon, lajeng imam bergeser. Nabi biasanya ngoten. Kadang Nabi bergesernya persis face to face menghadap makmum, wajah bertemu wajah. Nek dong Nabi mboten ngeten, tapi Nabi bergeser menghadap ke utara. Sehingga makmum melihat pipi kanannya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menawi Nabi sampun geser melihat ke arah makmum, ketika Nabi sudah bergeser, mila makmum yang punya kepentingan etok-etoki pun dipersani dening imam, baru kemudian dia pergi nek pancen badhe salat kisah. Mila salah satu etika imam niku ngeten, bar salat itu baik ketika nopo cukup mengucapkan istighfar 3 kali, Allahumma antas salam, lajeng bersegera menghadap ke arah makmum. Untuk apa? Memberi kesempatan jika ada makmum sing selak keseso. Nggih. Kados maghrib ngeten iki, makmum selak keseso ajeng tanduk pundur ngoten to. Wong le buka wek sithik kalingan le madang bar maghrib. Maka ketika imam bergeser seakan-akan imam itu memberi kesempatan sing rek lunga, sing rek menyato. Nanti imam meneruskan wiridnya dan berdoanya bisa menghadap ke arah kiblat. Jane etikane ngoten. Makmum tidak bangkit, tidak beranjak sebelum imam itu beranjak di tempat duduknya. Sebab menapa? Selama ia duduk, selama itu pula malaikat mendoakan, memintakan kepada Allah agar kita diberi ampunan dan diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Niku ingkang kaping kalih. Kaping 3, Ibu Bapak jamaah rahimakumullah, termasuk tiang-tiang ingkang pinaringan doanipun para malaikat. Niku tiang-tiang mukmin ingkang hadir pada shaf pertama ketika sholat berjamaah.
Tiyang mukmin ingkang manggen wonten ing shaf ingkang paling ngajeng nalika tiyang mukmin wau salat berjamaah. Berdasarkan hadis Abu Dawud lan Ibnu Huzaimah, Rasulullah ngendika, innallaha wa malaikatahu yusholluna ala sufufil awwali. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersolawat kepada orang-orang mukmin yang menempati shaf pertama ketika sholat berjamaah. Redaksi ini pun Allah dan malaikat bersolawat kepada orang-orang yang menempati shaf pertama dalam sholat berjamaah. Ibu bapak, para ahli hadis mengambil beberapa poin hadis ini. Pertama, ingkang dipun maksud Allah bersolawat niku maknanipun Allah ngalem, Allah memuji, Allah ngalem datang tiang-tiang ingkang manggen ting shaf pertama ketika ia sholat berjamaah. Niki bersolawatnya Allah. Allah bersolawat maknanipun Allah Ta'ala ngalem. Ini bersolawatnya Allah. Malaikat bersolawat, maksud malaikat bersolawat maksudipun malaikat ndongaaken datang Allah. Malaikat ndongaaken nyuwun datang Allah, nyuwunaken tiyang ingkang manggen teng shaf pertama dalam salat berjamaah itu. Iki kaping kalih. Dados Allah bersalawat manahipun Allah Ta'ala ngalem, mboten konjur Allah Ta'ala niku Allahumma sholli ala tiyang niku mboten. Allah bersalawat, Allah ngalem. Malaikat bersalawat, malaikat mendoakan kepada Allah. Wonten yang dimaksud dengan shaf pertama dalam salat berjamaah niku kinayah, itu makna kias. Yang dimaksud sinten? Yang dimaksud dengan salat berjamaah tiang ingkang manggon shaf pertama, yang dimaksud bukan hanya orang yang menempati shaf pertama, tetapi lebih kepada makna tiang-tiang ingkang nderek salat berjamaah sempurna bersama imam menangi takbiratul ihramnya imam. Berarti apa? Berarti tidak harus yang berada di shaf yang paling pertama. Sebab menawi jamaah sregep-sregep lek rawuh niku do gasik-gasik barangkali sampai shaf kedua, shaf ketiga niku menangi salat berjamaah bersama imam mulai takbiratul ihram. Contohnya makin niki salat maghrib kula jenengan sing rawuh kathah. Sebab plus ada kegiatan buka puasa bersama. Niki ingkang salat shaf pertama, shaf kedua, shaf ketiga barangkali menangi takbiratul ihramnya imam, termasuk dalam kategori hadis niki. Termasuk ibu-ibu yang barangkali shafnya tidak berada di shaf yang paling depan tapi berada di shaf yang belakang. Sebab kalau dimaknai sing penting shaf pertama niki menimbulkan tanda tanya. Sebab menapa? Barangkali ngeten, masjid ingkang ageng, masjidnya besar, masjidnya lebar, besar, lebar, niku nek tiange do keset nun sewu. Nek tiange do keset tidak masjid mbok bilih masbuk keri sak rakaat niku saya menangi shaf pertama. Soalnya masjidnya ombo sing rawuh do keset do telat. Atau bahkan keri rong rakaat saya sama gonteng sa paling ngarep. Nggih. Kalau nanti mendapati masjidnya besar, habisnya miliaran. Kalau sholat asar di tempat itu, tempat family, kalau sedang bertamu, terus adzan taseting griyane rencang kula, begitu adzan menyat dalam perjalanan pun komat, lajeng wudu, bayangan kula wong wis keri rada sesak jebulane sing adzan ya sing komat ya sing dadi imam. Dhewean niku dhewean. Mesjide ombo nika.
Nah yang seperti itu keri sak rakaat saya semanggon paling arep, keri 2 rakaat masih di saf yang pertama, bahkan keri kabeh itu bisa masih di saf yang pertama. Bukan itu yang dimaksud, tetapi saf pertama yang dimaksud mendapatkan doanya para malaikat itu adalah orang-orang yang sholat berjamaah bersama imam, mendapati takbiratul ihramnya imam, berarti sempurna dari rakaat yang pertama sampai rakaat yang terakhir. Karena sempurnanya itulah tidak memandang safnya, paling ngarep, tengah mungguri, yang mendapatkan sholat bersama imam, menangi takbiratul ihramnya imam, berarti sholatnya sempurna, mendapatkan doanya para malaikat. Niki yang ketiga. Yang keempat, terakhir ibu bapak, termasuk orang-orang yang mendapatkan doanya malaikat itu adalah orang-orang yang mau mendoakan orang lain. Orang-orang yang mau mendoakan orang lain dalam keadaan orang yang didoakan tidak tahu kalau dia sedang didoakan. Misalipun kalau jenengan kagungan tangki gerah teng griya sakit, kalau jenengan ndongake saking griya, ya Allah Gusti, muga-muga tiyang niku enggal-enggal mantun teng griya sakit mesake anak cilik-cilik pirang-pirang disuruh nyambet gawe, kula ajeng tuwi mriku awake kaya ora penak, muga-muga enggal pinaringan mantun do Allah. Malaikat mengatakan amin, ya Allah kabulkan doa ini. Dan malaikat mengatakan walaka bimithlin, dan kamu juga mudah-mudahan sembuh. Artinya apa? Orang ini mendapatkan doanya para malaikat. Mila rumiyin dosen kula niku saking Saudi memberi pesan ngeten, Gus, ngeten ora iso meniki, ya Gus, kalau kamu nek cara basa Indonesia nih, kalau kamu ingin doamu dikabulkan, lemparkan doa itu untuk orang lain supaya kamu mendapatkan doa seperti itu dari malaikat. Nek kalau jenengan pengen doa kita dikabulkan, berikan doa itu kepada orang lain. Orang lain tidak tahu kalau diserang didoakan. Sebab dengan begitu kita akan mendapatkan doanya malaikat. Malaikat akan mengatakan amin walaka bimithlin, mudah-mudahan kamu juga seperti yang kamu mintakan. Ini kalau kita ingin doa kita dikabulkan oleh Allah dan direwangi oleh malaikat. Termasuk ngatas-atas niki ndongake Allah datang tangga nggih hati-hati. Tangga nembe tumbas sepeda motor anyar kinceling nika, nomere dereng medun ngoten. Liwat teng ngarep omah, langsung kula jenengan niku jengkel, dumanene wondene anyar wae gaya. Muga-muga sampean ketabrak buk utawa nabrak buk men golek bodol. Bisa jadi malaikat mengatakan amin walaka bimithlin, iya, dan kamu juga mudah-mudahan cepat seperti itu. Amake cepat sapa? Cepat dongane kula jenengan apa cepat doanya para malaikat. Itu ketika mendoakan orang lain menjadi sebab mendapatkan doanya para malaikat. Ibu bapak jamaah rahimakumullah, menika di antara orang-orang yang akan mendapatkan doanya para malaikat. Sanestipun menika tasih wonten beberapa, namung ngemeti wekdal sampun sonten, hampir jelang buka bersama, buka puasa, menika ingkang ngaturaken mugi-mugi manfaat, sedaya kesalahan kekhilafan mugi Allah paring ampunan. Kawula pungkasi kanthi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.